كتاب الله دستوري وخير الخلق أسوتنا بسنتهم جلا نوري بهدي الحق أرشدنا لزمت محاكم القرآن فذكر الله يسعدنا عرفنا إخوة الإيمان وللأخيار صحبتنا. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lillahi wa li syamati Rasulillah wa li karamati awliyaillah wa li barakatuh. Untuk ini dari ulama Syaikhina lana wa lahumul Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Shiratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Wa ila hadrati ila wa ila hadrati ila خاصة إلى مصنف هذا الكتاب أكتب الشيخ إنما الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم إلى ما هو خاصة إلى جنب جماعة إبراهيم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Kala ngendikan sinten Pak Bahtari, Pak Bahtar. Fakrun utawi kefakiran. Utawi kefakiran, keadaan fakir. Iku kafakril anbiya'i, kaya fakire pira-pira Kanjeng Nabi. Wa ghurbatun lan ngumbara sinten Kanjeng Nabi. Wasoba batun lan bronto brontone wong kang bronto sobabah. Apa itu maknanya sobabah? Bronto itu kalau apa bahasa ini Jawanya ini ya, suka terhadap sesuatu. Brontone wong kang brondo atau cara bahasa Indonesia ini suka di sini itu kayak mencurahkan terhadap sesuatu. Laisal bala kang ora ana apa al bala ubala biwahidin kelawan salah siji ngumbara dan sobabah. Maksudnya ini di sini mengajarkan kepada kita untuk meskipun toh dalam keadaan fakir. Mungkin ini sangat relate ya dengan jamaah-jamaah yang ada di sini pembahasan hari ini. Karena ini menerangkan keadaan seorang santri, seorang siswa ataupun semacamnya si tolabul ilmi. Meskipun dalam keadaan miskin, fakir ya di sini, itu ya layaknya fakirnya ambiya, ngumboro, terus berjalan ke sana kemari dan mencurahkan segala-galanya. Sobabah itu saukul asyik. Saukul asyik itu rindunya orang yang sangat rindu. Ya mencurahkan, ya totalitas maksudnya. Taruh di mana totalitas kita? Maksudnya nggak ada dosanya, laisal balak biwahidin, nggak masalah gitu loh. Meskipun fakir, ya kayak kayak nabi-nabi dulu yang selalu mengembara dan mencurahkan tenaganya untuk ilmu. Wari adamil fadilah, krono ora onone fadilah, keutamaan, keunggulan. Fil mali ing dalem harta bondo. Manahahu paring ing mal sinten Allah al-kafiru ing wong kafir. Wa haramuhu lan ngaling-ngalingi sinten Allah ing mal al-mu'mina ing wong mukmin. Tidak ada keutamaan, tidak ada keunggulan, fadilah terhadap orang kafir yang hartanya banyak. Dan begitu pula orang mukmin dialing-alingi, hartanya itu dialing-alingi. Tidak diberi kemudahan. Ini nanti kembali ke konsep Ar-Rahman Ar-Rahim. Ar-Rahmanu iku dat kang maha welas asih ing dalem dunya lan akhirat, Ar-Rahimu Ar-Rahimi dat kang welas asih ing akhirat bloko. Rahman itu zat yang dimana manusia itu meskipun toh kafir, meskipun toh banyak maksiat, tetapi dapat kasih sayang Allah, sifat Ar-Rahman. Tetapi sifat kasih sayang ini temporary, just temporary, alias hanya sementara, karena nanti ketika sudah di akhirat itu pakainya sifat Ar-Rahim, yang mana Ar-Rahim adalah sifat yang hanya diberikan Allah kasih sayangnya kepada orang-orang yang beriman. Kan, makanya teman-teman jangan sampai goyah imannya. Ku akeh wong gak tau ibadah kok rezekine lancar. Itu berarti sifatnya Ar-Rahman, dan bisa jadi itu adalah sebuah istidraj, ya kan? Sebuah istidraj kepada manusia tadi. Tahu kan istidraj? Dilulu, bahasa Indonesia ini apa lulu? Kam pirang-pirang sinten kafirun wong kafir, wong kang ngufuri billahi ing Allah, iku amwaluhu ya pira-pira bondone wong kafir iku tazdad tambah-tambah apaan pira-pira tikelane ala kufrihi ing ngatasi kufure wong kafir. Semakin orang itu kafir, hartanya semakin bertambah. Ya, kok iso? Wa mukminin wa mukminun lan pirang-pirang utawi wong mukmin iku laisa ora ana sapa mukmin iku lahu keduwe mukmin dirhamun apa dirhamun dirham. Lah wong mukmin ini blas gak nambah dirham ini. Yazdad kang tambah-tambah apa dirham. Imanan apane imanan imane wong mukmin ala fakri ing ngatasi ngungguli ing ngatasi fakire mukmin. Jadi wong kafir itu hartanya semakin tambah. Begitu pula semakin tambah juga kekafirannya. Dan wong mukmin imannya bertambah, tapi yo sebagaimana imannya bertambah, sebagaimana kefakirannya juga bertambah. Nah makanya inilah kembali ke konsep lillah, kembali ke konsep teman-teman yang saya kira level kita berislam di sini adalah next level, sudah expert ya saya katakan, sudah tidak basic lagi. Ketika beramal-amal itu yo syukur ngamal-ngamal gitu loh. Bahkan kemarin saya sempat ngobrol sama teman-teman saya ketika kaget ya kan, kok makan jagung gitu kan, kira katanya kok jos banget loh. Bagi kami, bagi saya pribadi, orang kalau makan jagung di luar pondok itu jangan dinamakan tirakat, itu dinamakan sebuah kebiasaan. Tirakat itu ya ketika masih di pondok, ini kalau standar saya ya, tirakat itu ketika di pondok, tirakat. Ketika di rumah, kok di rumah masih menganggapnya sebagai tirakat, berarti kan nggak ada peningkatan. Salah satu wujud dari keberhasilan tirakat adalah tirakatnya tadi menghasilkan sebuah kebiasaan. Lah kok neng pondok Senin Kemis, lah kok neng pondok iku ibaratnya ngerawat ataupun tirakat yang lain, kok di rumah masih menganggapnya tirakat, berarti belum ada peningkatan. Nah, next levelnya, expertnya adalah itu sebuah kebiasaan. Karena ketika tirakat sudah bisa menjadi kebiasaan, berarti itu berhasil. Bukan, keberhasilan tirakat itu bukan tambah kaya, kalau bagi saya ya, tambah cerdas, itu ya iku alam, itu wilayahnya pangeran. Tapi salah satu hasilnya adalah tirakat tadi menjadi sebuah kebiasaan. Nah, lebih parahnya lagi, sudah di pondoknya tirakat, terus jos-josan lagi tirakat, lah kok boyong malah blas atau tirakat, nah itu malah susah. Nah, iya, itu seperti standar ketatnya ya. Tapi teman-teman, nek, wah aku imanku sik lemah, ngerasa lemah ya wis lah, gak mangan banyak barang haram, orang mendem wis alhamdulillah. Ya semoga, silahkan mau pemakai kaul yang mana teman-teman sendiri yang bisa merasakan ya. Jadi coba diingat-ingat lagi, apakah tirakatnya sudah menjadi kebiasaan? Ya, di sini juga diterangkan seperti itu. Semakin iman, bangga ya fakir ya kan. Ya so nek ngamal-ngamal nih teman-teman, saya ingatkan lagi, nek ngamal-ngamal nih jangan sampai diniatkan untuk hal-hal duniawi. Nek kecewa, nek berhasil yo alhamdulillah, nek gak berhasil kok isone kecewa, nyalahne waqiah gitu. Misal setiap pagi aku mau waqiah, kok gak suwe-suwe. Lah kan akhirnya nyalahne waqiah. Itu kan bukan menyembah kepada Allah itu ibaratnya. Menyembah kepada waqiah ataupun salat duha. Wis salat duhane rajin kok gak kere wae itu kan akhirnya menyalahkan salat duha. Makanya itu, yo wis pokok ngibadah itu ya syukur dilakoni gitu kan. Sunah-sunah ya syukur dilakoni. Nek tangi turu ya tahajud, nek gak turu, nek gak tangi ya wis dilanjut turune gitu kan. Makanya teman-teman yang sudah apa namanya, sudah di level ijazah dari guru itu ada amalan-amalan pasti dimulai liridhoillah, untuk mencapai ridho Allah. Dan pertama kali adalah istighfar, astagfirullahaladzim, untuk membersihkan wadah kita dari niat-niat yang kotor. Ini tingkat lanjut ya teman-teman ya. Kan sudah saya tuliskan dengan di diagram. Memang kalau di ngaji ini ya saya kira saya khususnya teman-teman adalah teman-teman santri yang expert. Maka bayyana teman-teman mertelakake sinten Ali bin Abi Thalib radhiyallahu an fadla ma ing utamane barang, lebih utama-utamanya sesuatu, bainal ilmi antara ilmu wal malan mal. Faqola ngendikan sinten Ali bin Abi Thalib, lebih mulia mal, ilmu atau harta. Al ilmu atau ilmu itu khairun luwih utama minal mali saking bondo, jelas karena harta itu adalah tindak lanjut dari ilmu. Harta itu tindak lanjut dari ilmu. Dan ilmu belum tentu tindak lanjut dari harta. Tapi kalau ilmu diamalkan bisa menjadi harta. Kalau harta diamalkan belum tentu menghasilkan ilmu. Contohnya apa ya, wong sugih sing nyekolahane anak ini boleh sing gede-gede ini kan tidak menjamin ilmu. Tapi kalau orang berilmu ya juga nggak menjamin berharta. Makanya ini dua hal yang berbeda, jangan sampai disangkut pautkan. Biar gak kecewa. Al ilmu utawi ilmu iku yahrisuka. Jaga apa ilmu ing sira. Wa anta utawi sira iku tahrusu. Jaga sapa sira al mala ing bondo. Maksudnya ya jelas, kowe duwe ilmu, ilmu jaga ning awakmu, tapi kalau kamu gak punya ilmu akhirnya kamu yang menjaga harta. Al ilmu utawi ilmu iku hakimun kang hukumi. Ilmu jadi hakim. Ma ing dalem antarane wal malu utawi bondo iku mahkumun kang den hukumi alaihi apa alaihim almal. Hakim itu kalau memutuskan sesuatu perkara ya kan pakai ilmu. Dan apa yang dipermasalahkan harta kan hakim. Gitu. Orang-orang arbitrase ngono kae. Kan yang dicari ilmunya, nggone Pak RT, beli ilmu nih, itu hartanya. Tapi yang menjadi objek permasalahan apa? Objek hukumnya apa? Yo kembali lagi harta. Ilmu itu menjadi subjek dan harta menjadi objek. Mata mati sapa khuzanun pira-pira wong kang ngedungi al amwala ing pira-pira bondo. Sapa khuzanul amwali, mudah-mudahan juga bisa wong kang ngedungi pira-pira bondo. Ya wis wong sugih lah intine. Al ilmu tawi ilmu iku ya Allah wa baqiya lan tetep apa khuzanul ilmi wong kang duwe ilmu. Wong sugih ki mati. Yo bondone entek, tapi wong berilmu yo ilmune panggahan nek. Akyanuhum utawi kahanane hum iki bali ning ndi? Khuzanul ilmi. Wong sing duwe ilmu iku mafqudatun den sepekake. Wa askhasuhum utawi awa-awaane khuzanul ilmi fil qulubi ing dalam pira-pira ati iku maujudatun ditemukan dan temukan. Maksudnya yo keadaannya memang nggak punya, tapi di hatinya masyarakat itu ada. Itulah orang berilmu. Meskipun toh keadaannya nggak punya, tapi selalu ada di hatinya masyarakat itu ada. Ini yang sering kali dulu waktu saya masih ngajar di Al-Marisiyah, saya kasih challenge kepada teman-teman, kalian pada cinta nggak sama Anya Geraldine gitu kan, kenal apa nggak, ngefans pada Anya Geraldine, Vino G. Bastian, semuanya ngefans. Terus kepada siapa itu yang artis terkenal lagi, Farel Bramasta dan lain-lain itu pada ngefans. Tapi saya tanya, apakah ngefans kalian kepada Anya Geraldine ketika Anya itu katakanlah di usia 50, apakah masih ngefans? Ya, yang laki-laki jelas menjawab enggak, itu tua soalnya. Tapi apakah kalian masih ngefans? Begitu juga apakah masih ngefans kepada Vino? Ketika Vino ini usianya nggak usah 50, 40 lah. Ya enggak. Nah, saya tanya lagi, tapi kalau kamu kepada Mbak Najwa Shihab, kepada Sujiwo Tejo, kepada Joko Pinurbo, kepada Kiai Haji Said Abdul Sirot katakan, usianya berapa? 50 ke atas. Apakah masih ngaji? Masih. Ya itulah yang membedakan kalau kalian mengandalkan rupa itu mentok-mentok usia 40 entek misalnya, gak kenal. Tapi kalau mengandalkan ilmu selalu bertambah. Dia itu Mbak Najwa lah, ilmu yang ditekankan bukan harta ya kan. Punya narasi newsroom, ilmunya semakin berkembang. Jadi saya punya pondok, membuka berbagai beasiswa dan lain-lain. Itu pula Sujiwo Tejo yang mengandalkan ilmunya selalu bertambah, selalu bertambah. Tapi harta ya entek warisan yang direbutan, susah. Tapi nek iso ya sugih ya pinter, Masya Allah. Ya iso. وسئل lan den takoni sinten بعض العلماء, sebagian wong ulama, sebagian ulama. أيما أفضل utawi luwih di kang luwih afdol. أيما utawi apa iku أفضل luwih afdol luwih utama. المال ana toh utawi bondo أم العلم أم العلم utawa ana toh utawi ilmu. فقال jawab من هذا, jawabannya adalah أيما أفضل. Kok kowe kok ndi sing luwih apik? المال atau ilmu أم العقل. Ya. Tahu akal. Tanya ganti, mana lebih baik mana antara mal dan ilmu? Yo, padha kaya awakmu tekok mal sama akal. Jelas. وقال Soleh bin Abdul Kudus لا خير ora ana kebagusan iku maujud في من ing dalem wong كان kang ana sing sapa من iku خيرا luwih bagus apa iku خير صنيعه luwih baguse pengalaman من في الناس ing dalem menungso قولهم utawi ucapane menungso iku غني wong kang sugih sapa من واحد kang banget sugih. Tidak ada kebagusan bagi orang yang dipuja-puja karena hartanya. Iki sing ngomong sing ngendikan ulama ring satunya Abbasiyah loh ya. Kecuali nek ulama ini mohon maaf keadaannya fakir, paling mungkin bisa dikatakan pembelaan. Tapi ulama ini Imam Mawardi ini ring satu loh. Yang sugih juga loh. Yung. Ring satunya Abbasiyah. وربما امتنع terkadang tercegah sapa الإنسان menungso من طلب العلم saking golek ilmu. لكبر سنه krana tuane umure insan. Nah, ilmu di sini yang saya apa namanya? Yang saya sayangkan banyak yang masih memahami ilmu di sini adalah ilmu agama. Mentang-mentang ini pembahasannya di kitab. Jadi yo membatasi di ilmu agama gitu. Padahal enggak. Ilmu di sini kita katakan yo ilmu dunia ya juga ilmu agama. Jadi biar nggak fanatik terhadap ilmu agama saja. Gitu. Ini sudah saya bahas di paling awal dulu ya, sering saya bahas. وربما امتنع الإنسان من طلب العلم لكبر سنه karena tuane umure insan, karena tuwek. Gak gengsi lah ilmu. واستحيائه lan krono wirangi insan isin من تقصيره saking tersibuke insan. Pepeko basa Jawa ini, basa Indonesia ini tersibukannya si insan tadi في صغره ing dalam waktu cilik. Nah, karena waktu kecilnya itu sudah tersibukkan, boh yang tidak berkaitan dengan ilmu. Akhirnya tuweke yo gengsi, yo wis hidup dalam kebodohan. ظل الجهل في حياته أبدا kan ngono akhirnya. أن يتعلم yen to belajar sapa insan في كبره ing dalam waktu gedhe insan. فرض oh فرض ding فرض mongko ridho sapa insan بالجهل kelawan kebodohan insan. Ya wis, dia harus rela dengan kebodohannya. أن يكون ing to ana sapa فرض الجهل wong sing ridho bodoh tadi iku موسوما kang den arani به kelawan jahil. Yo kudu trimo nek diarani tolol yo kudu trimo. Karena memang waktu kecilnya mbuh dolan mbuh piye dan ketika tuanya misi gengsi. Lah nek cek cilike kok sering dolan, iki nggak dolan doang. Nah, ini juga termasuk saya sendiri yang Belajarnya waktu di pondok itu banyak waktu yang saya tinggal, ya kan. Ya kudu cek gelem nih, kudu gelem sinau nih. Umpama cek nome sering neng majelis sholawat, akhirnya ngaji ini di skip, ya kan. Yo tuwek iku kudu ngaji. Majelis sholawat semangat dijak ngaji turu, itu kan juga sebuah cobaan yang besar. Wa asaruhu lan milih sinten insan, wa asaruhu lan milih sapa insan ing jahl ala ilmi ing atase ilmu. Ayaswira ing yen dadi sapa insan iku mubtadaan kang ngawiti bihi kelawan ilmu. Wa hadza utawi faradul jahli, faradul jahli, ridho diarani bodoh tadi iku min khuda'il jahli saking beberapa pembujuke kebodohan. Wa gururul kasalin lan pembujuke sifat kasal apa males. Dana ilma krana temen seneng ilmu ida kana iku ing dalem nalikane ana apa ilmu kana mongko fadilatun kang utama, fadilatan kang utama baruk batun utawi demen zawil asnani. Oh, dilanjut aja. Faruk batun zawil asnani utawi demene pira-pira wong kang duweni pira-pira umur, wong sing tuwek fihi ing dalem ilmu iku aula luwih utama. Yo nek meskipun sudah tua gitu, kok ijek tetep fadilatun farubatun dawil is asnan, tetep seneng nenggon ilmu iku luwih utama daripada izin. Yo gak usah gengsi, tetep ngaji, tetep nariahan, pemanek seminar online yo melok. Yo kayak saya sendiri yang kuliah itu jadi bener-bener nggak tenanan dulu S1-nya, karena lebih banyak berkecimpung di pengabdian di bidang media, kuliahnya banyak yang bolong, ya kan. Akhirnya sekarang yo niat kuliah lagi itu untuk mengkodoi hal-hal yang telah lalu, meskipun konsekuensinya men-skip profesi. Ya teman-teman harus begitu. Waktu dulu di pondok atau waktu dulu di S1, apa yang sekiranya bolong silahkan ditembel, mumpung masih ada waktu, nggak salah kok. Daripada nanti kapok dengan goblok, mending sekarang dikodok. Al-ibtida'u utawi ngawiti bil fadilati kelawan keutamaan iku fadilatun sebuah keutamaan. Wali ana yakuna krana olehe ono, krana olehe ono sapa insan iku syaikhon tuwek muta'aliman kang belajar. Aula luwih utama ayakuna ento ono sapa insan iku syaikhon wong tuwek jahilan kang polos. Lebih baik menjadi orang dewasa yang masih mau belajar daripada jadi orang dewasa yang ridho terhadap kebodohan. Pokok kalau hal yang berkaitan dengan ilmu, yang ilmunya ilmu nafek, ilmu yang bermanfaat dan tidak melanggar syariat, jangan sekali-kali gengsi. Oke. Dan ini yang menjangkit pengurus biasanya. Mentang-mentang wis jadi pengurus, nggak melok ngaji Bandungan. Wis pokok dengan abuse of powernya, dengan HP yang ada di tangannya, wayahe ngajar-ngajar, wayahe nazir santri, mbah yai ngaji Bandungan, ono pengajian Bandungan, gak tau melok. Nah iki ora usah ngenteni tuwek iku, wis nome wis sebuah ketololan tolol. Maksudnya ya ini sering ditemui beberapa pengurus yang itu malas ngaji Bandungan. Ngaji Bandungan itu kan ngaji yang dibacakan kiai, terus santrinya muter gitu kan. Itu izin gengsi itu jangan sampai. Maka saya pribadi kalau ke kamarnya anak-anak media ini semuanya tak tes, bukan tak tes, saya interogasi satu-satu, apa ngajimu, Bandunganmu apa? Jangan hanya kewajiban madrasah doang, jangan hanya khidmah doang, niat pertamamu adalah ngaji. Nah mereka jawab, ya itu ngaji online sama sampean mas, kurang ajar. Aduh. Ya harus tetap ikut ngaji. Siji ya, satu. Mumpung banget. Sapa ngerti uripmu kok ning gone IKN lho, ning IKN kowe arep ngaji karo orang utan opo piye? Atau awakmu dideportasi ning gone Papua terus piye awakmu? Getun-getun wis to. Aku sing ning Jakarta wae ada sisi yang saya ketuni, yaitu sangat sulit ditemukan orang-orang yang ngaji. Mugia den critakake ana kama sebagian ahli hikmah iku ro'a ningali saikhon ing wong tuwek. Kabirun tuwek banget. Yuhibbu demen sapa seh an-nadhara ing ningali fit ilmi ing dalem ilmu. Wastahyi lan wirang isin sapa syekh. Fakola ngucap sapa Ba'dul hukama lahu marang syekh. Ya hada hi wong tuwek. An satahya ana toh isin sapa sira. An satahya ana toh isin sapa sira antakona ing yen ana sapa sira fi akhiri umrika iku ing dalam akhir umur sira iku afdalu luwih utama mimma saking perkara kunta kang ana sapa sira fi awal ing dalem awale umur sira. Wa dzikra lan den tuturake sapa anak Ibrahim bil Mahdi takhola alal Ma'mun. Wa indahu sandinge Ma'mun jamaatun bitaka yatakalamuna fil fikih. Jamaah sing padha bahas fikih. Pakola ngucap sapa sinten Ibrahim bil Mahdi, ya am, ya amin paman ingsun. He Pak Lek. Mau tahu apa indaka sanding iku ing dalem sanding sira apa di samping iki? Fima iku ing dalem perkara yakul kang ngucap sapa haulai awak-awakan jamaah ya takalimuna. Kok iku sapa sing sandingmu Pak Man? Siapa yang di sampingmu Pak? Sampingmu Pak Man. Pakola ngucap sinten Makmun. Makmun iku anake Harun Ar-Rasyid ya. Ya Amirul Mukminin sagiluna nungkulake sapa haula fis sigori ing dalam tu cilik wastagolna lan nungkulake sapa kita tersibukan tungkul niku sibuk lan menyibukkan sapa kita fil kibri ing dalam tu tuwa. Pakola ngucap sapa Ibrahim lam la tata'lamuhu krana apa ora belajar sira ing fikih al yauma ing dalem iki dina. Kala ngucap sapa Makmun awa yusinu ana toh bagus misli kelawan wong swadane ingsun apa tolakul ilmu boleh ilmu. Kola lagi lho ya Allah iki jane lihat banget iki kanggo umur-umur sing gak gelem ngaji, termasuk guru-guru, pengajar-pengajar, wong tuwek-tuwek sebagai orang tua yang gak mau ngaji. Fakola kola ngendikan sinten Ibrahim, na'am. Iki kare Makmun iki rada unik juga. Iku ku dadi intine ada perkumpulan yang pada belajar fikih. Terus iku ku padha belajar cilik-cilik pada belajar fikih. Terus sama Ibrahim bin Mahdi dijawab Ibrahim bin Mahdi, loh kenapa kamu nggak ikut belajar? Terus dijawab nih, loh seumuran kita itu apakah bagus belajar? Kola Ibrahim Mahdi jawab, ya jelas api toh, wallahi demi Allah di antamuta utawi oleh mati siro toliban hale golek ilmu, toliban hale nuprih ilmi maring ilmu iku khairun luwih bagus min an Aisyah ing yen to tak isu ing yen to saking yen to urip sapa sira konian kang nrimo bil jahli kelawan ketololan. Maksudnya lebih baik mati dalam keadaan mencari ilmu daripada kita nerima hidup dengan kebodohan. Kala ngendikan sinten Makmun, wa in mata kok insih ila ya sing bener ya. Wa ila mata lan kapan lan tumeka maring kapan Yahsunu bagus bi tolab bi kelawan ingsun apa talabul ilmi. Kala ngucap sapa Ibrahim ma hasunat ma kelawan perkara hasunat kang bagus apa sira kang hasunat kang bagus bika kelawan sira apa al hayatu urip. Terus kapan sing pas tinggi mencari waktu yang pas untuk mencari ilmu? Dijawab ya selama kamu itu hidup dengan keadaan bagus, selama kamu itu mampu, waktu itu yang baik untuk belajar. Terus ya Allah, li ana sogiro krono temen suni cah cilik iku adaru luwih den ngapura. Cah cilik wajar ono masih bodoh. Wilam aku senajan ora ono fil jahli ing dalem bodho. Apa udun den ngapura. Wa ilam yaku lan ora ono ing sira ngono fil jahli ing dalem bodhoan. Nah, awakmu gak diterima, bodhoan gak diterima jahli. Di anahu krana temen jeneng kelakuan iku lam tatun ora torado bihi kelawan sogir apa mudatu tafriti pepeko, waktu tersibukannya itu tidak banyak anak kecil. Wala istamaras lan ora terus menerus walihi ing atas insan apa ayamul dino ihmali apa ayamul ihmali ninggalake dino. Yo jangan, maksudnya jangan ditinggal terus gitu loh, hari-hari tanpa belajarnya itu hari-hari yang harus diisi dengan belajar. Waqat kila fi maksudil hikam jahurus sogiri utawi bodhone bocah cilik iku makdurun den ngapura. Kebodohan anak kecil itu dimaafkan. Wa ilmuhu utawi ilmune cah cilik iku mahkurun den ino. Maksudnya yo masih belum diterima. Fa amal kabiru utawi wong tuwa, fa jahlu utawi kebodohan wong tuwa iki kelawan ilmu iku akbaru luwih ala. Wa naqsuhu utawi kurange ilmu alaihi ngatasi wong tuwa iku akbaru luwih ala. Dianal ngono wis sin krana akeh ing umur, karena semakin tua di dalam yaksibuhu ing dalam nalikane ora ngasilake apa ulumusin umur tuwek fadlan ing keutamaan walam yufid duhu lan ora maidahi tidak bermanfaat umur tuwek iku ilman ing ilmu wakanat lan ono apa ayamuhu hari-harinya si kabir wong tuwek fil jahli ing dalam ketololan kebodohan iku mandiatun kelewat. Mina fadli lan saking keutamaan iku kholiyatun kang kosong. Kana mengkono apa sagiru sige cilik iku afdalu luwih utama minhu saking tuwek sing gak berilmu. Li ana roja'a krana temen sunni harapan lahu marang sogir iku aksaru luwih banyak, lebih bisa diharapkan. Karena ya kuwi mau wal amalu lan angan-angan fi ing dalam sogir iku adharu luwih jelas, cita-citanya iku jelas. Wasbuka utawi kang nyukupi ing sira apane nakson kurangi fi rajulin ing dalem wong lanangi iku rajulin gak ketara. Yakunu kang ono apa asagiru cah cilik almusawi kang madani lahu marang sogir fil jahli ing dalem tingkah bodohe iku afdalul luwih utama minhu saking wong tuwek sing gak duwe ilmu tadi. Karena masih kecil cita-citanya masih berpotensi besar, masih banyak. Wa satu lan nembangake ingsun libati ahli adab marang wong kang ahli adab sing ahli bahasa. Di dalam yakun ing dalam nalikane ora ana apa marus sinina lewate pira-pira tahun iku mutarhiman kang metelakake anil fadli saking keutamaan fi insani ing dalem menungso. Samaituhu mongko ngarani, mongko ngaranono sira ing insan tiflan ing bocah cilik. Ketika masa kecil kok tidak apa namanya, tidak berhubungan dengan apa, wis tuwek kok tidak menghasilkan sebuah keutamaan ataupun kemanfaatan, maka sama itu tiflan, itu berarti seperti anak kecil. Wama tangfa'alan ora manfaat sapa lawamu pira-pira tahun, apa lawamu pira tahun hina ta'udaha ing dalem semangsane ngitung-ngitung sira ing tahun, walam tastafid lan ora ngalap faidah sapa sira fihinna ing dalem pira-pira tahun ilman ing ilmu wala fadlan lan ora keutamaan. Aro ora ingsun adharo ing tahun minas su'is tasarufi saking alane perintahe, saking alane perintah mailan kang condong ila kuli jahlin marang wong kang duweni kebodohan, marang saben-saben wong kang duweni kebodohan. Nek ilmunya, nek tahunmu itu berlalu tanpa sebuah faidah dan tanpa keutamaan dan ilmu, maka kamu dinamakan orang bodoh. Kaan bihi kaya-kaya oleh kaya-kaya bihi kelawan ya iki bare dar tahun iku jahlan bodoh. Yo seperti orang bodoh nek enek manfaatnya. Jadi intinya bab ini tuh membahas bagaimana menyibukkan diri pada ilmu, tidak melihat usia, ya kan? Tidak melihat usia yang berapa, karena kalau kita rela dengan kebodohan, udah sama saja nanti nggak bermanfaat. Dan juga mengingatkan di bab ini, di pembahasan ini, bahwasanya ilmu dengan harta itu tidak bisa dijadikan satu tema. Keselarasan orang yang banyak ilmu itu tidak menjamin orangnya banyak harta. Sebagaimana orang yang banyak harta tidak menjamin banyak ilmu. Karena harta itu lebih kepada sebuah objek, sedangkan ilmu itu adalah subjek. Artinya ilmu itu adalah pelaku dan harta adalah yang dilakukan. Ya, itu tergantung ke prinsipnya teman-teman, bagaimana prinsipnya, bagaimana berfilsafat, berkontemplasi terhadap kehidupannya. Apakah serba materi, serba materi, serba materi, ataukah serba kemanfaatan, serba kemanfaatan, serba kemanfaatan, atau hanya biasa-biasa saja menjalani hidup ini, ya kan? Semoga dikontemplasikan sendiri. Warubama lan terkadang tercegah minatolabil ilmi saking mencari ilmu, dita'adulil madati krono angile bahan makanan pokok. Nah ini kadang cobaan mencari ilmu itu karena memang kekurangan bahan pokok. Ini zaman dulu ya, kalau zaman sekarang kan gampang banget. Wasyak luhulan nungkulakis ingman apa iki sabuhu golek duit nganil iltimasa saking golek al ilma ing ilmu. Jadi lebih tersibukkan mencari harta daripada mencari ilmu. Ini memang kejadian seperti ini ya, kayak teman-teman zaman sekarang lah, kuliah tapi yo karo golek duit itu memang susah, berat, apalagi mondok sambil mencari uang. Ini sudah terbahaskan dari zaman dulu. Apa yang bagi menguasai jo apa ayya sarofa yang tong ngengokake sapa man ilmu krono ilmu. Jadi lebih baik utamakan ilmu dulu. Tapi kan barang zaman sekarang itu antitesis dari ini kan, masalahnya yang membayar sendiri ya. Kalau kita nggak kerja juga gak iso bayar ilmu iku. Ilmu krono ilmu hadon ing bagian min zamanihi saking zamani man. Jadi ini teman-teman, kalau zaman modern, zaman formal itu nggak cocok ini di bagian di formal. Misal di sini kan perintahnya yus pokoknya meskipun karo boleh duit, karo boleh ilmu, itu ya diboti atau diberatkan untuk mencari ilmu. Loh, itu kalau bagi orang kuliah nggak jalan. Karena kalau hanya memberatkan mencari ilmu, terus melupakan mencari uang, bagi yang tidak dibiayai ya, itu yang nggak jalan mencari ilmunya. Nah, ini cocoknya di pesantren. Karena di pesantren pun meskipun toh nggak bayar, meskipun toh nggak memiliki uang yang banyak, masih bisa mencari ilmu. Nah, berarti kalau ingin melihat sistematika pendidikan zaman dahulu yang ada di kitab Kitab Kuning, itu bisa kita lihat zaman sekarang ada di pesantren. Bagaimana orang yang bahkan tidak bekerja pun, bahkan nggak punya uang pun, tetap bisa ngaji. Tapi ini nggak cocok kalau ditaruh di perkuliahan, gitu. Khadon ing bagian min zaman saking zaman iman. Falaisa mongko ora ono apa kullu zamanin saben-saben zaman, sekabehane zaman. Iku zaman iktisabin golek pangan. Juga enek, tidak ada waktu yang itu selamanya buat mencari uang gitu. Wala budda mongko wajib lil muktasib kedhe wong sing kerja min auqat istirahatin saking pira-pira waktu istirahat. Ya tetap tidak selamanya teman-teman itu mencari uang terus gitu loh, ya kan. Dan juga sama saja tidak selamanya teman-teman itu mencari uang terus, maksudnya itu begitu di sini itu. Maka wala budda lil muktasib wong sing kerja, ya kan, mbak-mbak atau mas-mas yang lagi kerja istirahat wa ayamu latin lan pira-pira dina libur, lihat libur. Ya iki cocoke anggo sing kuliah karo kerja sing kuliah Sabtu Minggu ya. Wa man utawi wong iku sorofa nggunakake sapa man kulo nafsihi ing sekabehane kulo nafsahu ing sekabehane awake man ilal kasbi maring nyambut gawe mau nggih kerja tok hatta lam yatruk sehingga ora ninggal sapa man laha maring golek saking kerja farogon ing longgar ora menyempatkan waktu sama sekali ila beriman sadari kasab farogon teman iku man wong abidin kang kawulik kang iku min abidi dunya saking budake dunya, maksudnya ngono. Kok gak ada istirahat blas, nggak meninggalkan pekerjaan blas, iku bahwa min abidi dunya, jadi hamba dunia. Was al khirsi lan wa usarul khirsi lan pira-pira wong kang den boyong lobo, pira-pira wong kang den boyong lobo. Qad ruwiya ngani Nabi sallallahu alaihi wasallam anahu qol iku syai'in duwe iku kedue saben-saben suci fatratun ono utawi kendu. Setiap sesuatu itu ada masa istirahatnya, ono kendune. Termasuk apapun itu, presiden yo nek prei. Faman tahu sapane wong kanat ono soman fitratuhu utawi wektu kendune man ila ilmi maring ilmu. Fakot najam mongko teman-teman bejo sama man. Nah, ini teman-teman yang ada di majelis yang semoga khair ini termasuk orang yang sesuai dengan hadis ini. Segala aktivitas itu pasti ada istirahatnya. Lah, kalau waktu yang istirahat tadi digunakan untuk ilmu, itu teman-teman katanya kan Nabi adalah fakot aja. Cocok. Semoga ya kita termasuk di bagian ini. Baru ya Nabi sallallahu alaihi wasallam qol kunu sira iku ulama usolihin pira-pira dadi ulamae wong soleh. Dalam takunu nek gak iso dadi wong ulama iku ulama usolihin fajalisu mongko lungguh sapa sira bareng wong ulama soleh. Dadi yo kowe iki wong iya ibaratnya awakmu dadi influencer, konten kreator sing apa mengajarkan ilmu lek gak iso ya wis follow wong sing konten kreator. Emange ngono. Sekarang fajalisu lungguh sira sartane wong ulama soleh. Seru kan kita be? Enak. Iki yang paham, nek paham ya wis karo turu-turu karo ngopi. Nah, waktu nganggurnya ini yang saya tahu Buya Husain itu waktu di Kediri nganggure ning Jalan Doho ketika libur. Ketika di Lirboyo itu di Jalan Doho di toko-toko buku. Kenapa paling toko-toko buku? Karena dia nggak ada duit. Dan yang toko buku kan nggak butuh duit. Kalau moco-moco kan iso Jalan Doho. Itu juga salah. Itu ya ini nggak tahu ya. Inilah ini mungkin sudah saya ceritakan kepada teman-teman. Sebelum saya diceritai oleh Buya Husain, dulu memang saya di pondok itu waktu kelas 3 aliyah, kelas 2 aliyah, kalau libur itu keluar di perpus kota, di perpustakaan kota, sampai lama ya. Sampai keamanan yo, iya yo ngeluarin yang perpus, nggak masalah sampai lama-lama, kan memang di perpustakaan, nggak jajan. Nah kalau teman-teman tuh rata-rata dulu waktu masih keluar ya Pak, di mall, di pasar gitu. Kalau saya sama geng saya kala itu ya di perpus, moco-moco buku. Ya, sekarang alhamdulillah pada yang di perpus tadi, pada orang-orang yang berkutat di ilmu. Sama Buya Husain juga seperti itu senasib ya. Karena sama-sama uang yang terbatas, kirimannya terbatas. Beliau di Jalan Doho itu baca buku. Ada itu di majalah Al-Mahrus edisi Buh, edisi piro yo? Yang covernya Gus Iza. Sama itu baca-baca gitu kan. Padahal teman-temannya itu pada jajan. Iya Husain. Tapi kan lihat sendiri hasilnya sekarang. Iya Husain kayak apa? Masalah ilmu gak usah ditanyain. Sugehe yo banyak banget katanya. Nah, akhirnya itu dulu aku ketika MA. Nah, ketika saya sudah lulus ini, sudah alumni, kembali ke Jalan Doho. Tapi tidak di toko buku, ya. Cari pecel. Habis ziarah di Wali Kediri itu di Wali 7, di Wali 7, Kediri. Itu mau piro ya? Pokoknya Wali Kediri. Itu biasanya saya mengakhirkan di Syekh Wasil, Syekh Wasil. Awalnya nanti tetap di Makbar Indo, di Bayi Imam, di Petok, Pondok Petok juga, di Al Hasan, di Syekh Stono Landian, Semursat, dan tentu di ulama yang suka menulis di Syekh, ya Allah, pengarangnya Siratul Thalibin itu apa? Itulah yang deket utaranya apa? Utaranya Gudang Garam itu Syekh Isan Jampes. Isan Jampes nanti ketika biasanya itu jam-jam 2 itu baru selesai kan. Baru kemudian di Syekh Wasil, setelah itu di Jalan Doho itu mecel di situ. Wah, itu indah banget. Itu sudah menjadi rutinannya saya, circle saya di pesantren ya. Pokoknya kalau saya kembali ke Lirboyo dan teman-teman udah paham, pokoknya jadwalnya kalau nggak ziarah ya ngopi, pokoknya kalau nggak ziarah wali Kediri ya ngopi, kalau nggak PSA ya itu toh jadwalnya sudah menjadi rutinan yang kita kalau kembali ke Kediri. Indah banget pokoknya. Makanya teman-teman jangan pokoknya mencari ilmu itu tidak akan menyesal hari ini, meskipun harus menahan resiko yang luar biasa konsekuensinya, jauh dari orang tua, jauh dari keluarga, jauh dari pekerjaan, karena teman-teman saya termasuk saya sendiri itu rela masih di pondok itu menolak berbagai pekerjaan yang datang demi karena ingin mentasarufkan ilmu di pondok dulu. Sudah benar-benar selesai baru goyong. Bagaimana tadi? Ya malah curhatnya aku piye ini? Wasma'u lan ngrungokno sira ilman ing ilmu. Yahdulukum kang nuduhake sapa ing sira kabeh alal huda ing pituduh. Wa yaruddukum lan balekake apa ilmu ing sira aniroda saking kerusakan. Kan ketika kita mencari ilmu kan, oh ternyata jalannya seperti ini. Terserah mencari ilmunya dari mana. Dan yang penting ilmunya jangan ilmu perbintangan ya, jangan ilmu yang kayak ilmu sing dilarang loh, ilmu perdukunan dan sebagainya. Pokoknya ilmu yang bermanfaat lah. Boleh di YouTube kayak boleh. Terserah, gak karo guru nggak masalah. Tapi ketika ilmu teman-teman itu ketika belajarnya tanpa guru harus punya teman diskusi. Dan teman diskusinya ini harus teman yang punya guru. Kok temennya diskusi sama-sama nggak berguru ya susah. Misal nih teman-teman belajarnya di YouTube, ya nanti tukar pikirannya sama teman-teman santri ya. Ini gini-gini. Dan ilmu itu netral, bebas nilai, netral, nggak peduli siapa yang membawa, nggak peduli datangnya dari mana, kebenaran itu netral. Itu yang perlu dipahami. Waqala ba'dul ulama man utawi sapane wong iku habba demen sama man al ilma ing ilmu akhatot mongko ngliputi iki lawan man apa fadailu keutamaane ilmu. Waqala ba'dul ulama man utawi sapane wong sahabal masih sahibul ulama iku sahaba kang ngancani sapa man al ulama ing ulama maqara ngoten den unggul apa jenenge diunggulkan waman utawi sapane wong jalasa kang lungguh sapa man asubaha ing wong bodho pendu kafaro den ino karo wong sing gak iku ya dadi ino baru gama manahu lan terkadang nyegah ing man minatolakul ilmi saking golek ilmu ma apa ma perkara yang dulu kang nyono soman ing ma min so'obati saking angele ilmu. Kadang wah, karena mencari ilmu itu susah, akhirnya yo ah malas lah gak. Babu dalan adohe ghayatihi, pucuk ilmu kalau enteke yo memang nggak ada batasnya. Wa yakhsya lan wedi sapa man min qillati dzihnihi saking kidike atine man, wa bu'di fitnatihi lan fatonatihi lan adohe limpate man. Yo mergo aku atiku iku gak trimo, aku baperan, terus aku ki yo gak dongan, gak paham. Ada utawi iki don anggapan yang mengatakan bahwasan ilmu kayak pucuke, terus karena merasa kesulitan, karena merasa dirinya bodoh, iku i'tidzarun alasan dzawin naqsi ing pira-pira wong kang duweni sifat kurang, alasan tok, wa khifatin lan wedi, wa khifati ahlil ajzi lan wedeni lan wedine wong kang apes, wong lemah, li'annal ikhbar krono aweh khobar, qoblal ikhtibar sebelum mencari khobar, karena alasan sebelum mencoba iku jahlun kebodohan, ketololan, wa khasyatun utawi wedi takut qoblal ibtila sebelum mencoba iku ajzun kelemahan. Waqod qola syair la takunanna ojo ana temen sira lil umuri maring umur iku huyuban kang akeh wedine, fa illa khaibati mongko maring tuno yasiru dadi sapa man al hayubu ing wong kang akeh wedine. Makanya al ikhbar qoblal ikhtibar, alasan sebelum mencoba itu adalah kebodohan, wa khasyatu qoblal ibtila ajzun, dan takut sebelum mencoba itu namanya kelemahan. Ini kudu gelem. Ini as loro sing siji misalnya. As loro angel. Dadane angel lah urung nyoba. Sing S loro ya demikian. Doktoral, waduh lah rong rabi kok ikut doktoral terus piye? Ya, selama itu ada kesempatan dicoba. Dan ini tidak hanya S2, S3 doang. Kepada hal lain, misalnya nanti ada sebuah event yang itu ilmu, ada webinar, ada seminar. Nek majelisan kok aku saya jujur, kalau majelisan itu saya agak apa bahasanya, skeptis sama majelisan, karena ilmunya ya wis pengen ngono tok. Ya mohon maaf ya, mungkin ini bagi saya ya, mungkin bagi teman-teman itu banyak manfaatnya, ya alhamdulillah. Tapi kalau bagi saya, ya mending liyane gitu. Saya merasa karena yang dibahas di majelis, apalagi majelis selawat, ya iku wis pernah dipelajari. Entah ini karena sifat sombong saya atau gimana. Oh, alah, wis pernah, iki wis tahu. Mending mencari sumber ilmu yang lain. Nah, kemarin kan juga rame kan. Sekelas Kiai Haji Lukman Hakim Dimyati, Lukman Haris Dimyati, itu dzurriyahnya Tremas, Pondok Tua dan pencetus gerakan Ayo Mondok, Kiai Lukman Haris Dimyati. Itu godop beliau itu, godop ketika di Masjid Selawat bersama Gus Wahid di Purworejo, nggak salah. Godopnya itu, ini saya bukan karena Masjid Selawatnya enggak ya, ini pure. Ya, iya, jadi ketika masjid ceramah itu disoraki ya kan. Terus beliau ngendikan sholawat apa ngaji, sholawat, sholawat apa ngaji, sholawat lah. Beliau ini nanya ke Gus sing vokale aku belum sapa iku, sapa jenenge, Gus Wahid sapa iku lah. Nah, piye Gus? Kecane ngaji napa sholawat? Nah, Gus Wahidnya jawab, yo ngaji mawon. Dilanjut ngajinya lah, tapi beliau nanya lagi kepada audiens, ngaji apa sholawat? Sholawat, langsung mic-nya itu dibanting. Itu ya Allah, sebuah kemerosotan moral nih kan. Itu sebuah ibaratnya adalah tontonan yang dibuat tuntunan, kan. Yang tuntunan gak diapa-apain. Itu termasuk bagian dari SDM rendah kita, sulit. Nah, makanya saya sedang mencari formulasi bagaimana seluruh stakeholder itu berpikir perkembangannya itu di ilmu, bukan kuantitas. Karena mohon maaf, di majelis sholawat itu beberapa kasus itu juga dipolitisasi ya kan. Ada, kalau nggak percaya coba cek di Rembang itu. Ada tulisan yang berjudul itu menarik gitu. Rembang jalannya nggak keurus, bupatinya sibuk selawatan. Ada bener, sibuk majelis selawat, itu pengajian. Jadi kayak beberapa pejabat kalau tidak mensupport majelis selawat itu nanti kena. efek negatif dari masyarakat dan takut suaranya hilang karena basis suaranya ya dari perkumpulan-perkumpulan sholawat itu tadi. Nah ini kembali kepada perpolitikan dan memang SDM Indonesia yang sangat-sangat rendah. Lah teman-teman yang ada di sini nih sekitar berapa orang tah pendidikan meskipun itu belum menjadi jaminan untuk menjadi sumber kekayaan, minimal itu kayak ilmu, minimal itu bisa memberi opsi kepada kita mana yang benar dan mana yang salah. Itu salah satu manfaatnya pendidikan. Kalau enggak ya seperti tadi kejadian di Purworejo itu, sekelas Kiai Haji Lukman Haris Dimyati itu kiai besar di Tremas loh, kurang apa Tremas itu bisa-bisa dikacangin. Itu ibaratnya itu Yai Lukman Haris itu kalau di Lirboyo itu sudah levelnya Mbah Yai Kafa itu, Mbah Yai Ibu Yai Aza, Mbah Yai Zam, Mbah Yai Anwar levelnya itu, karena ibu cicit dari pendiri PCC. Ah, enggak cicit lagi deh, jauh lah pokoknya, termasuk nasabnya itu tinggi banget, tapi begitu kan sejan bilang ya. Monggo teman-teman lah belajar nyamannya di mana silahkan dilalui, dan sekiranya lebih gampang masuk ilmunya itu dari mana silahkan dilewati, it's no problem. Meskipun toh itu walau kan pilih itu kan, tapi lek pengen barokah oke ya mondok utawa sing guru di nek pengen golek efektivitas itu ya monggo silahkan lewat YouTube atau lewat manapun, termasuk lewat Google Meet seperti ini. Yang jelas kalau teman-teman belajarnya tanpa guru itu di testing lagi kepada teman yang punya guru atau mencari guru untuk dijadikan sebuah pertimbangan begitu, biar tidak tersesat di dalam pikirannya sendiri. Sudah cukup sekian ya. Waqala rajul li Abi Hurairah wa alam bisawab. Al-Fatihah. وشهد وصالح رسول الله وإكرام خصوصا إلى أولياء إلهي أعلم كان وسع Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Wa ila radi ila jamil masyayikhina fi mahadir wa yakhsun hasan laki Abdul Karim bin Simarus Bidalan Kiai Simarus Ali Kiai Idris Marsudi Kiai Imam Yahya Harus Kiai Marsud Sari Kiai Abdul Aziz Kiai Rafi Yaqub Kiai Abdul Karim Falani Kiai Matu Wasabi Kiai Abdul Hadi Kiai Abdul Khaliq Kiai Abdul Qadir Kiai Kiai Halim Tuhudi Kiai Kiai Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'allumi lina wa izalatil jahli wa nafsi wa ghairihi wa ihya idini asyukrin lima dibina di suwadi wa ta'awuli jasadi jami sunnah wa jasadi jami ya tuhan ini makin tuhan ya Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iya, Bismillahirrahmanirrahim. Waqat kola teman-teman ngendikan sinten asyairu wong kang ahli syair, la takunanna aja ana temen sapa sira, aja ana temen sapa sira lil umuri marang pira-pira perkara iku huyuban kang akeh wedine. Fa illa khaibati mongko maring tuna. Tuna iku seperti orang yang apes, orang yang nggak bisa ngapa-ngapain. Yasiru dadi apa al-huyubu pira-pira wong kang akeh wedine. Maksudnya jangan kamu menjadi terhadap sesuatu itu insecure. Karena kalau kamu insecure, maka nanti akan menjadi orang yang tuno, orang yang apes. Maksudnya ngono. Wakola bos ngendikan sinten rajul. Wakola ngendikan sinten rajul li Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Uridu ngarepake sapa ingsun. Antu alima yen to sinau sapa ingsun al ilma ing ilmu. Wa akhafu lan wedi sapa ingsun an udayyuhu ing yen to nyak-nyake sapa ingsun ing ilmu. Nah, ini sangat relate pada zaman sekarang. Jadi Ada seorang pemuda yang aku ki pengen belajar, pengen kuliah, pengen sekolah. Tapi aku wedi nek nanti aku menyia-nyiakan ilmu atau dalam bahasa sekarang nanti ilmunya tersia-sia, nggak berguna. Faqala nuli jawab sinten Abi Hurairah, kafa cukup apa bitarkil ilmi kelawan ninggal ilmu. Apane idho'atan olehe nyia-nyiake ilmu. Duh, tidak harus kamu mencari ilmu terus takut menyia-nyiakannya. Kamu meninggalkan untuk belajar itu sudah termasuk dari menyia-nyiakan ilmu. Itu katanya Syekh, katanya Abi Hurairah. Nggak usah jauh-jauh, kamu meninggalkan ilmu itu ya sama saja kamu menyia-nyiakan ilmu. Walaisa lan ora ono wa in senajan kelakuan tafadulat sepido-pido apa ala adhanu pira-pira ati. Watafawatat lan pido-pido apa alfitonu pira-pira pintar. Jadi memang beda, kepintaran juga beda-beda. Yang bagi sejogja sebaiknya liman kedue wong kola kang kidik sapa man minha saking paton saking kecerdasan sing IQ-ne rendah apa hadzahu bagiane man ayya isa yen to putus asa sapa man min nailil qalili saking perkoleh kang kidik. Wa idrokil yasiri lan nemu kang sithik alladzi kang yukhriju kang den toake sapa man bihi kelawan alladzi min haddil juhalati saking pelanggarane sifat bodho il adna maring luweh ngisor apa maro tabel tahsisi andap-andape pira-pira derajat. Il adna maro bil tahsisi marang luweh asor-asore derajat khususake luweh asor-asore pira-pira derajat kang khusus. Fa inal ma mongko temen setuhune banyu iku ma'alainihi sarta lemese banyu mengalir ke bawah. Yuk saru iku nglabeti atau membekas fi summis suhuri ing dalem kira-kira telah-telahe watu. Pakai fa mongko hale kaya apa? Layuk siru orang labeti apa ilmu-ilmu az-zakat ingkang bagus. Binafsin ing dalem pira-pira ati ragibun kang demen syahyin kang kepingin. Maksudnya air yang mengalir ke bawah aja itu meninggalkan bekas pada celah-celah batu yang begitu keras. Apalagi seseorang yang ingin memiliki sebuah otak yang cerdas, pasti ya tetap akan membekas ilmunya itu meskipun sedikit. Air yang mengalir di antara batu-batu yang keras itu tetap membekas. Pakai fala yusiru al ilma azaki fi nafsin ragibin syahin. Lalu terus kayak apa? Tidak mungkin ilmu itu tidak membekas pada orang-orang yang bagus, yang demen, yang kepingin untuk belajar. Ya, mesti tetap ada hasilnya lah, meskipun IQ-nya rendah, meskipun mbuh kayak apa, tetap ada hasilnya. Apa yang kita jalani sampai akhir tidak akan pernah mubazir. Wa talibin lan nupre kholien kan sepi. Lah siapa apa meneh? Wa talibul ilmi hale wong kang golek ilmu muanen kang nemen-nemeni. Yo iki cocok iki. Supaya dawuhnya Mas Heri kemarin, beliau ngendikan yang kita lakukan sampai malam, sampai berakhirnya malam itu tidak akan mubazir. Artinya Pangeran ki yo pasti yo adil lah. Bagaimanapun kita yang mencari ilmu sing temenan, sing ikhlas, yo mesti ono kasih. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam innal malaikat, maksudnya malaikat iku la tadau nyelehake sapa malaikat ajnaha taha ing pira-pira sayape malaikat li talibil ilmi maring wong golek ilmu ridon krana ridho bima kelan perkara yutlabu kang den golek apa ilmu kang den golek sapa talib. Ya, sing sering kita lihat di keterangan-keterangan ta'lim ta'lim ya. Malaikat itu membeberkan sayapnya. Karpet merah udah biasa. Ini sayap malaikat dibeberkan kepada seorang pelajar yang ridho, dalam tanda kutip, yang ridho dengan sesuatu yang dicarinya. Ridho nek neng gone belajar iku menahan lapar. Ridho kudu duit iku kudu di apa jenenge tinggi bayar SPP. Juga ridho apapun cobaan-cobaannya. Ridho ditinggal rabi ku ya termasuk ridho. Malaikat itu tidak hanya karpet merah lagi, malaikat dengan catatan kita ridho, kita terima dengan konsekuensi dalam tahap mencari ilmu. Ya, ini dawuh Kanjeng Nabi lho, itu dawuhku. Saya hanya sedikit menafsirkan yang saya kira tidak jauh-jauh melebar. Nafaratul Juhali, yang intinya kalau bab di atas ini membahas mengenai supaya tidak awak dhewe iku tidak menyerah, tidak apa ya, tidak gitu loh. Latakunanna li ummi ghuyuba fa ila khaybatin yasilu ghuyub. Janganlah kamu sekali-kali menjadi seorang yang miskin, karena apes adalah sebab dari, akibat dari segala insecure. Jadi teman-teman yang aku kuliah meh nyapo, sinau meh nyapo, ngaji meh nyapo, ah pengen terang hasil duit, tidak mendekatkan jodoh dan yang lain-lain. Itu kok teman-teman merasakan insecure untuk mencari ilmu, itu sudah diterangkan sejak dulu. Ulama-ulama dulu sudah mengalaminya. Jadi kita tinggal mengulangi sejarah yang berulang-ulang dengan kisah yang berulang-ulang, ya kan? Tapi dengan orang yang baru, ya kan? Nafaratul Juhali utawi lumayune wong pira-pira bodho minal ilmi saking ilmu wa ahlihi lan ahli ilmu. Kenapa orang-orang itu kok do kabur dari majelis ilmu, ya kan? Podo ning majelis selawat. Ya, majelis selawat tetap ono ilmune, tetap ada. Warubama munia. Warubama kadang-kadang munia nyegah. Manaa munia nyegah, manaa nyegah. Dus safahati ing wong kang safah, safah iku wong IQ rendah, sing bodoh lah. Minat talabil ilmi saking golek ilmu. Apa ayasuru yen to nggambarake, ayasura yen to nggambarake sapa safah. Binafsihi ing dalem awak dhewe ne safah khirfatan ing melarat, khirfatan ing melarati. Melarati. Fa in ro'a mongko lamun ningali sapa safah khirfatan ing melarati ahluhu ing wong kang ahli ilmu wa tadayuqal umuri lan rupeke pira-pira perkara ma isi goli sertane ketumpul tersibukan di kelawan ilmu. Kenapa orang-orang yang kok padha menjauh dari segala hal yang berkaitan dengan ilmu? Hatta yasmuhum sehingga ngecap sapa safeh ing tol wong sing wong berilmu bil idbari kelawan mungkur. Wa yatwasmuhum lan ngarani sapa safeh ing wong ilmu tadi bil hirmani kelawan kaling-kalingan saking rizki. Bagi kok bahasnya gitu terus ya. Jadi pembahasan di kitab ini itu sering Membahas antara rezeki dan juga ilmu. Kenapa orang yang ahli ilmu itu selalu dihalangi oleh rezeki atau terhalang dari rezeki? Ini termasuk dibahas lagi. Padahal di belakangan sudah berkali-kali. Jangan sampai kamu itu minder. Jangan sampai kamu itu lari dari orang yang berilmu meskipun gara-gara orang yang berilmu tadi miskin katakanlah. Kan sudah pernah diterangkan beberapa pertemuan yang lalu. Nah, kok bisa seperti itu? Wong safeh iku dihirmani. Malah ngapain sekolah gak untuk rezeki ya kan? Sekolah tidak menghasilkan uang, kuliah tidak menjamin kaya. Ya kan? Ini bisa dibahas lagi. فإن رأى moko lamun ningali مغبرة ing wadah mangsi. Lamun ningali sapa safeh مغبرة ing wadah mangsi تطير mongko melayu sapa safeh منها saking wadah mangsi di buku melayu. وإن وجد lan lamun nemu sapa safeh IQ rendah كتابا ing buku أعرض mongko mengo kayak buku ya segala males-males عنه saking kitab. وإن رأى lan lamun ningali sapa safeh متجليا ing wong kang agung بالعلم kelawan ilmu, ketemu profesor, ketemu kiai sing dudu kiai dukun yo, kiai sing berilmu. Oh, kiai dukun. هرب mongko melayu sapa safeh منه saking wong sing berilmu tadi. كأنه kaya-kaya oleh anane safeh iku لم ير ora لم ير ora apa ya, ora ningali لم ير لم ير ora ningali sapa safeh عالما ing wong ilmu مقبلا kang madhep utawa kang maju kaya-kaya gak ero وجاهلا lan wong kang bodho iku مدبرا kang mungkur. ولقد رأيت lan temen-temen ningali sapa ingsun من هذه الطبقة saking ikilah pangkat جماعة kumpulan ذوي منازل kang duweni pira-pira derajat وأحوال lan pira-pira tingkah. كنت kang ana sapa ingsun أخفي nyamarake sapa ingsun عنهم saking jamaah ما ing perkara يصاحبني kang ngancani apa ما ing ingsun من مغبرة saking wadah mangsi وكتاب lan kitab. لئلا أكون menawa-menawa ana sapa ingsun عندهم ing sandingi jamaah iku مستثقلا kang ngabot-ngaboti. وإن كنا lan lamun ana sapa وإن كان lan senajan ana apa البعد adoh عنهم saking jamaah iku مؤنسا ngaringake ومصلحا lan bagusake والقرب utawi والقرب lan parek منهم saking jamaah iku موحشا kang ngresahake ومفسدا lan kang rusak. Yo pernah mencoba beliau itu apa yo eksperimen lah, apa social experience, social experiment challenge. Ketika beliau ini tersibukkan dengan buku, tersibukkan dengan apa jenenge ilmu, lah wong-wong jamaah kumpulan-kumpulan ki padha koyo موحشا, ngresahake dan merusak ngono. Dan beliau enggak, beliau maksudnya beliau itu merasakan ketika beliau itu mendekat kepada orang-orang yang kayak tadi, itu ngresahake, موحشا ومفسدا. Ya enggak ada faedahnya itu loh. Tapi di sisi lain ketika beliau ini menjauh itu مؤنسا, ngaringake iku mendamaikan dan bagusake, yo enak. Lebih baik apa jenenge, lebih baik menjauh. Nah, itu beliau. لئلا أكون menawa-menawa sapa ingsun iku عندهم ing sandingi jamaah مستثقلا kang ngabote. فقد قال Buzurjamhar. Nah, ini Ya sesuai lah dengan zaman sekarang ini, nggak habis-habisnya memang orang yang berilmu itu cenderung untuk dijauhi. Tapi ada, saya menemukan ada gium unik yang katanya seseorang itu akan tersihir dengan penyair, ya kan? Kemudian akan pacaran dengan seorang penulis, tapi ujung-ujungnya menikah dengan pebisnis. Ujung-ujungnya ya bener, pertama-pertama ini kayak tertarik. Ya tetap golek sing sugih, katanya orang-orang. Tapi beda kalau penyair tadi atau seorang penulis tadi atau orang berilmu tadi ternyata menghasilkan uang yang melebihi pebisnis. Itu lain cerita lagi ya. Al-jahlu utawi wong bodho fil qalbi ing dalem ati iku kal opo iki kok gak kal bi'ri. Nah, bi'ri kan sumur. Kan nari koyok rembesan fil ardi ing dalem bumi. Yufsidu ngrusak apa rembesan mak ing perkara haulahu ing pinggir-pinggirane rembesan. Rembesan banyu ku lho, kan nek ana banyu rembesan kan ana suket terus kadang berkarat gitu kan. Itu kebodohan yang di dalam hati. Lain tetapi nih itabi tu manut sapa ingsun fihim ing dalem jamaah al hadis ing hadis al marwa kang den riwayatake an Abil As an Abi Usman an Tauban an Nabi sallallahu alaihi wasallam anahu qol kholitu nyampur rono sira annasa ing menungso bi akhlaqihim kelawan pira-pira akhlake nas. Wa khalafu lan nulayono sira, maksudnya menghindarilah kamu bi amalihim nunai sapa nulayanono, menghindarilah kamu ing nas bi amalihim ing pira-pira amale nas. Maksudnya kita disuruh oleh Nabi untuk ya kita mencampuri seseorang, kita bergaul dengan seseorang itu karena akhlak, bukan karena fi akhlakihim, bukan karena fi amalihim, bukan karena amal. Amal ini apa maksudnya? Pekerjaannya. Walidhalika lan karena oleh mengkono-mengkono khalidun nas bi akhlakihim qala ba'dul bulagha ruba jahlin pirang-pirang wong bodho wikoyatun ngrekso bihi kelawan jahil ilman ing ilmu wasafahin lan pirang-pirang wong mendu SDM rendah iku humitu iku himayatu ngrekso sapa wong ngrekso bihi kelawan safeh kilman ing aris wa hadi tobaqah utawi iki pangkat iku mimma saking perkara la yurja kang ora den arep-arep laha maring ya pangkat ini laha ini kembali ke hadihi safeh orang yang bodoh yang menjauhi ilmu dan orang safeh yang tidak aris, tidak bijaksana, itu pangkat-pangkat yang tidak diarep-arep kebaikannya, yang tidak bisa diharap-harap bagaimana kebaikannya. Wala yu'amalu lan ora den angen-angen laha maring hadihi tobakoh apa falahun bejo di anaman krana tuhune man wong i'taqada kang i'tiqad ana ilma ing setune ilmu iku syai'un iku sainun ya ini ya iku sainun celo elek wa antar kuhulan yento ninggal ilmu iku zainun pepes wa analil juhali lan setuhune pira-pira wong bodho lil ikbali krana apa lil ikbali madhep musdian maidahi walil ilmi lan keduwe ilmu iku ibaran tertinggal mukadian kang nyasarake mukadian tur nyasarake kaan kana mongko ana apa dolaluhu sasareman iku mustahiman dadi kukuh ya semakin tersasar warasyaduhu lan benereman iku mustaqidan lan den wilang-wilang adoh semakin menjauh dari kebenaran, sasarnya semakin kesesatannya semakin nyata dan kebenarannya semakin menjauh. Maka naranono Apa huwa utawi ma sapa huwa man iku al khamisun kang kaping 5 al halak rusak. Aladi wong kola kang ngucap fi waladi sapa Ali bin Abi Thalib radhiyallahu an ngucapnya piye? Agdu. Maksudnya ini disuruh mendengarkan, memperhatikan aliman wong alim au tamliman utawi wong kang belajar. Au sampeyan utawi wong kang rungu, au muhiban utawi wong kang seneng sing rungu, ya jamaah. Ora takun lan aja ana sapa sira iku al khamisu wong kang kaping 5 iku fatah nikah mongko sebabe rusak sapa sira. Akdu iku maksudnya iki awake dhewe iki disuruh mendekat kepada orang alim atau muta'alim. Disuruh mendekat kepada kiai, dosen, profesor atau muta'alim utawa mendekati mahasiswa, mahasiswi, santri, siswa-siswi. Aw lek gak ngono musamian rungokne wae, didengarkan, diperhatikan. Aw muhibban utawa atau didengarkan atau disenengi. Disenengi dalam kutip itu seneng yo, seneng itu tidak membenci, seneng bukan berarti sayang yang sayang konotasi zaman sekarang, bukan kesana arahnya. Dan jangan menjadi yang kelima, maka kamu akan rusak. Laqad rawa Khalid al-Hada an Abi Ruman bin Abi Bakroh an Nabi sallallahu alaihi wasallam musnatan hale kang sendiran. Walaisa lan ora ono musnadan kang musnad, walaisa lan ono lima kedhe wong hadihi iki ikilah iku haluhu tingkaiman fil adli ing dalam adil apa nafun manfaat wala fil istilahi lan ora ing dalam amrih bagus mutamaun kang mutamaun harapan. Maksudnya orang yang kelima itu tidak bisa ada manfaatnya dan tidak ada tidak ada harapan lah. Maksudnya di sini itu orang sudah menganggap ilmu itu buruk, nggak menghasilkan uang, nggak dari sugi, dan meninggalkan belajar, meninggalkan kuliah, meninggalkan sekolah, meninggalkan mondok itu malah sebuah perhiasan, ya sekolah kerja, dan kemudian itu akan mengakibatkan kana dolalahu mustaqiman, sesatnya itu akan terus menerus, barosyaduhu lan petunjuknya itu akan semakin menjauh. Ya contoh kayak gini lah, fenomena bisa. Saya tidak menyalahkan, memang ini sudah menjadi adat yang mungkin tradisi di mana dialektika kehidupannya masyarakat, sistem kehidupan masyarakat itu wong tuwek ngurusi anak sampai SMA lulus, bareng ngono SMA lulus itu disuruh untuk kerja. Nah, di mana hasil kerja tadi kemudian diperas oleh orang tuanya. Betul. Tanggalannya le butuh iki, butuh iki, butuh iki. Le iki ini. Nah, itu sistem yang sampai sekarang. Akhirnya apa? Orang tua tadi yang anaknya dijadikan aset sebagai susu peras, benar-benar disuruh kerja kemudian mengharap uangnya. Ketika orang tadi itu tua, yo wes hidupnya yo kayak ngono kae, tidak terurus. Bahkan yo mohon maaf, banyak yang masuk di panti jompo ataupun nggak terurus, yo wes sebatang koro ngono kae. Menjadi seorang duafa karena menjadikan anaknya itu sebagai aset. Pokok tak sekolah nih sampai SMA baru kerja, duitnya dipek. Nah, sedangkan untuk lulusan SMA itu mohon maaf banget, ini bukan apa-apa, pekerjaannya kan banyak di bidang-bidang yang kasar. Sedangkan pekerjaan yang bidangnya kasar itu tidak bertahan lama, mungkin kontrak 5 tahun selesai. Nah setelah itu kan juga struggle rezekinya, akan berjuang lagi mencari kerjaan lagi. Nah orang tua yang sudah terbiasa anaknya tadi, ya wes, orang tua sudah menganggap aset anaknya 5 misal kerja kabeh, ya wes anak siji gak bisa diharapkan dijaluk ning anak sitok. Anak satunya tidak bisa diharapkan, minta ke anak satunya lagi. Nah itulah yang yo awake dhewe esuk lek dadi wong tuwa yo anak itu jangan dijadikan aset dunia, tapi yo aset akhirat. Yo kerjaan kita itu kepada anak itu ya memang mendidik, meneruskan perintah Allah, Tapi jangan sampai dijadikan sebuah investasi kerja. Karena kenapa saya bicara seperti ini? Karena sering melihat yang kayak gitu. Kejadian-kejadian ini tidak sekali dua kali saya lihat. Berapa kali saya melihat ya. Ya wis, nanti kalau punya teman-teman sudah memiliki anak, ya wis, pokok anak-anak tak penuhi haknya. Setelah dia besar, ya terserah mulai duit yo kono, iya yo kono, yang penting haknya sudah terpenuhi, ya kan. Jangan sampai anak itu menjadi anak korban. Jadikanlah sebagai anak harapan, jangan menjadi anak korban. Oh, gimana? Bakot kilali buzur jamhir sing bener ki piye sih? Buzur jamhar atau buzur jamhir sih? Beda-beda sama di kita. Buzur jamhar. Ma utawi op apa? Iku lakum kudu sira kabeh la ta'ata guna hale mangklah-mangklah sira. Ajuhala ing wong bodho. Pakola mongko jawab sinten Buzur Jamhar, inna sunni kita iku lan kaliku ora merdi-merdi al umya ing pira-pira wong kang wuta. Ayub siru ing yen to bisa ningali sapa umya. Wala sumalan ora ing wong kang tuli ayyasama ayyasma'u ing yen to ngrungu sapa wong tuli. Maksudnya apa yang kamu harapkan terhadap orang bodoh? Dijawab sama Syekh Buzur Jamhar, yo seumpamanya kayak aku ini tidak mengharap orang yang buta untuk melihat, dan aku juga tidak mengharap orang yang tuli itu berbicara. Harapanku terhadap orang bodoh itu sebagaimana orang yang buta tidak sama sekali aku harapkan kepada dia untuk bisa melihat, dan tidak sama sekali aku mengharap pada dia untuk orang-orang yang apa? Orang-orang yang tuli untuk mendengarkan. Ya artinya, ya wes mau bodoh, ya wes jarno lam yakun sa'an madhkura wujudu ka adami, adanya itu seperti tidak ada. Wa ada tujuh hali ladil li dawil ukul. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah.